Seperti inilah saat ada tanggapan di pelosok desa di lereng gunung. Bisa kita lihat warga sangat antusias sekali, bahkan sampai naik ke atas perbukitan sana untuk melihat pentas seni Barongan. Adapun ini dalam rangka subuh. Aku sampai teko dhuwur sing ndelok nggih, Mbak. Nggih, Pak. Walah. Sampai wakil bos yang dhuwur. Niku tesih wonten rumah-rumah. Tesih nggih. Nah, iki bener-bener naik turun gunung. Iki dikasih minum. Walah iki ya ini sono sing buah, Mas. Oh. Niki besan ta pripun niki, Cah? Oh, saking Ngoloyo. Oh, pucuk gunung mriku nggih, Bu. Ngoloyo niku jurang jero nggih. Iki rombongan keluarga saking Ngoloyo. Gandeng renteng-renteng. Loh, iki arep ndi, Nduk? Lho, omahmu ndi, Nduk? Oh, omahmu kene to? Oh, jare arep gas desa. Tanggal 26. Oh, berarti dodolan rono ya, Nduk ya? Tangga popo? Tayub. Hai. Halo. Ya, Mbah Kung, semangat Mbah Kung. Halo. Dadah. Dek, semangat yuk. Halo, Dek. Halo. Nah, ini akan naik ke atas sana, Bolo. Wow. Ini betul-betul naik turun gunung ini. Barongannya naik gunung ini. Nah, jalurnya ini lumayan ekstrim. Ya, ini penari jalan kepang saya. Semangat gitu. Oh. Halo. Sabrak ngalor. Wow, ini naik lagi. Iya, Bagong.
Walah, isih munggah mendur kono. Oh. Jauh sekali bolong. Bagong. Wah, enggak. Wong kabeh do ning kene kabeh. Nggih sedulurane teng kabeh ning Oh, Karang. nggih bener. Karo sing warung tengah mangke. Sedulure kathah. Dong lumpuk kabeh nggih. Iki bola tajak nyegat bola, iki arep nyegat. Karena mutere kuwi adoh. Iki nyegat ning gone mbae ya, Mbak ya. Oh, iku mendek ning gone mbae. Bu. Nggih, Bu. Oh, iki wis padha nyegat penonton iki. Oh. Apa kene iki? Nggih. Ah, Ya Mas kan. oh main bae kae jebule. Iki munggah nek dhuwure mbah bola. Walah. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati, Mbak. Walah. Lho, wis teko kene iki apa? Iki ning dhuwur-dhuwur kono ya ana sing nonton. Iki terus leren dhisik. Wis teko omahe mbae. Engko dilanjut muter meneh. Iki tak kasih info, jebule ning dhuwur-dhuwur kono ku ya akeh banget sing nonton bola. Mau antek munggah teko dhuwur. Jadi penontonnya itu enggak cuma di bawah sini, tapi sampai di atas sana itu juga banyak sekali. Iku sampai teko dhuwur sing ndelok nggih, Mbak? Nggih, Pak. Walah. Sampai wakil bos yang dhuwur. Niku tesih wonten rumah-rumah. Tesih nggih. Nah, iki bener-bener naik turun gunung. Iki dikasih minum. Ayo bolo. Dhuwur pendit kaya isih ana wong. Bu. Lah nang dhuwur kono wis ana wong. Nggih. Andum dawet. Nah, iki andum dawet jare rezekine ben kemluwet. Iki padha napa oleh dawet. Andum-andum dawet. Dawete laris manis dawete. Niku berarti adate pun dawet ngoten niku nggih Bu nggih. Kok mboten es teh ngoten ben seger. Pun tradisine nggih. Diparingi dawet rezekine ben kemluwet ngoten nggih. Lah nggih, Mbah. Nek dawet mangke rezekine pating kemluwet ngoten. Abil. Seperti inilah saat ada tanggapan di pelosok desa di lereng gunung. Bisa kita lihat warga sangat antusias sekali, bahkan sampai naik ke atas perbukitan sana untuk melihat pentas seni barongan. Adapun ini dalam rangka sunatan. Ini berhenti sejenak di rumahnya Simbah, nanti akan dilanjutkan pentas.
Niki buka sajen, Mbah. Wah. Niki buka sajen barongan. Ora lali ngombene dawet nggih, Mbah. Nah, dawet rezekine ben kemluwet. Ya sing barongane, ya sing duwe gawe. Kabeh ben paringi lancar. Iki barongane saking Tengger nggih, Mbah Kong. Tempel Tengger sing arane Taruna Adijaya. Mbah Kong, lha ngoten niku tanggapane pinten, Mbah Kong? Loh.
Iki bolo mampir ning gone Mbah Mudin iki. Nah, nonton barongane nang naik turun gunung ngeten iki yo. Walah, iki ngetot mawon rada kemringet, Mbah. Iki akan berjalan lagi. Nah. Barongannya itu naik turun gunung bolo. Ini akan mulai lagi. Nah itu bolo mulai berjalan lagi bolo.
Iki ramai sekali Bolo. Ini barongannya masih terus lanjut. Niki terus sing nggone Mbak kono, Mbah. Mbah Sukrap. Oh. Bae sampean kok karepe mlaku miring. Nah ini ya keter. Iki lanjut nang nggone Mbah Sukrap mriko nggih. Ah. Ini sedulur nih karo Mbah Kong. Jebule nuruti barongan mlaku ya kesel ya, Mbah. Nggih. Apa nae iki keliling-keliling ning desa kene, desane naik turun gunung. Nggih. Ngeten iki gedhe cilik enom tuwa padha nonton nggih, Pak. Nggih, nggih. Nah, engko bengi saya nonton melih barongane, sesuk tayubane ngoten nggih. Tanggapan, nggih, Nah. mungkin nonton. Lah iya wong kene nek digawe rasa dienggo-onde-onde. Tanggapan rong dina rong bengi, Nggih. barongan karo tayuban. Tayuban, nggih. Monggo Pak, nggih. Wes nggih nggih Mbak Kong. Nah, ini Bolo ini seru banget nonton barongan kene iki. Nah, ini sekaligus kita itu cara karo berolahraga. Lah piye? Ngudaki barongan munggah medun ledokan ngisoran wis seru banget pokoknya. Walah iki ya ini sono sing buah Mas. Oh. Niki besan ta pripun niki cah? Oh, saking Goloyo. Oh, pucuk gunung mriku nggih, Bu. Goloyo niku jurang jero nggih. Iki rombongan keluarga saking Goloyo. Gandeng renteng-renteng. Nah, sedulur, ini kita sepilkan di galeri toko Al Arif Blora. Nah, ini musimnya itu sudah mulai masuk musim mantenan dan juga musim wisuda. Nah, ini tak kasih lihat, ini sudah ready di depan kita ini. Ini satu set seserahan untuk pernikahan. Ini sudah ready, sudah siap untuk kita hantarkan. Nah, ini contohnya di depan ini. Harganya berapa sih harganya? Nah, untuk harga di sini kita menyesuaikan dengan pemesan ya. Pengen harga berapa? Kok misal punya anggaran 3 juta bisa dibuat satu set seperti ini. Anggaran 3,5 juga bisa, 4 juta juga bisa. Jadi untuk penataan ataupun box-boxnya nanti menyesuaikan dengan pemesan ya. Kemudian ada juga ini mahar uangnya akrilik, ini bisa nyala. Nah, ini Bolo, mahar uangnya cantik sekali. Ini model akrilik, ada lampunya yang menyala, jadi lebih indah dan lebih cantik tentunya. Nah, monggo jika pengen pesen-pesen bagi lamaran, mahar uang, buket bunga, souvenir pernikahan,
bisa pesen di toko Al Arif Blora. Nah ini contoh juga ada apa namanya ya, aneka macam buket-buket yang sudah ready. Ini momennya nanti sebentar lagi akan ada wisuda. Mungkin ada yang pengen pesen-pesen bisa langsung ke toko Al Arif Blora yang lokasinya berada di depan lapangan Krida Lokan Jepon atau di sebelah selatan persis sekolah MTS Negeri 1 Blora di toko Al Arif Blora.